pernah kula ngaji niku diundang karo wong tukang mabok nggih pernah. Sampai niku ana wong tuwa gentolo dong. Pirsa gentro jenengan. Tukang main kertu, tukang main judi, awane do gentho dolanan kertu teplek kuwi kasut. Teplek kuwi bedor. Teplek kuwi kenci. Teplek siji meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidri wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma zid hadal majlis tasyrifan wa ta'diman wa takriman wa mahabatan wasid man syarrafahu atamahu wa karramahu miman hajjahu awi tamarahu tasyrifan wa ta'diman wa takriman wa birran amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak yai, para guru-guru wonten ing tlatah Jetis Tampir Kulon ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Candi Mulya. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Insinyur Yoga selaku camat Kecamatan Candi Mulya hadir kanthi langsung ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Candi Mulya hadir kanthi langsung beserta anggota ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng Bapak Dan Ramil saking Koramil Candi Mulya atau yang mewakili beserta anggota ingkang tansah kula hormati. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat kano klambi seragame anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiah Suryanang Dotul Ulama Ranting Tampir Kulon. Wabil akhos dumateng pimpinan muslimat, pimpinan fatayat, keluarga besar GP Ansor, rencang-rencang Banser, rencang Karfa kada fatayat ingkang kawula banggaaken. Mboten supe Ibnu PPNU Karang Taruna wonten dusun Jetis Tampir Kulon ingkang kawula banggaaken. Wabil akhos dumateng jamaah Qosidah Ijo-ijo ingkang tansah napa? Oh iya, Mas Karebet radi dangu mboten kepanggih, ditunggu sawerannya mangke sampai sonten antuke ngaos. Insyaallah tambahi sholawat tambah mahabbah Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating proco, para punggawa-punggawaning proco, aparatur pemerintah desa Tampir Kulon. Wabil akhos dumateng Bapak Poniman selaku kepala desa Tampir Kulon, saha ketua tim penggerak PKK saha sak punggawanipun, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Tampir Kulon, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat nambahi manfaat Allahumma. Wabil akhos dumateng ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Tursiono
selaku ketua panitia dan seluruh keluarga besar Jamiah lan warga masyarakat Dusun Jetis, saya minta tepuk tangan dulu kangge rencang-rencang panitia sing kumisen jelabet kaya tambang dadung sapi. Sedaya para agnia, para donatur, mudah-mudahan sedaya para rencang agnia dermawan donatur dipun paringi sehat panjang umur, diparingi mawaddah warahmah sakinah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang sami payungan amargi kepanasan, duduk kipas-kipasan lemprakan merga ora keduman senek jajan. Sing sami jumeneng ngadeg dereng keduman panggonan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bapasan setara bakalan doyan dedemi tarandulit malah hampir ora mampir nyipelet raklet grandong ora condong panaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe rantas malang putung mengko pengajane tuntas Pak Lurah jaluk diambung. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Innal insana khuliqa halu'ah. Sak temene menungso niki panci makhluk ingkang senenge ngeluh. Diparingi panas ngersula, diparingi udan nggih ngersula, giliran diparingi udan karo panas lek ngarani jari udan kethek. Sembarangan banget. Udan panas benter Jawa kabeh nikmate Gusti. Semakin rekoso perjuangane ibadah, maka semakin gede pahalane. Allahumma. Berarti antara sing lenggah kali sing jumeneng ngadeg ganjarane langkung ageng sing lenggah napa sing ngadeg? Nambah ngaos empun ken mulai mikir niki Pak Camat. Semakin rekoso perjuangane ibadah, semakin gede pahalane. Berarti antara sing kiyupan karo sing kepanasan, ganjarane langkung ageng sing kiyupan napa sing kepanasan? Nggih monggo sami panas-panasan sedanten. Sing sami kepanasan ampun sampai memaksakan kehendak. Bopo-bopo saged pindah sebelah mriki mboten menapa ingkang sami kepanasan. Nun sewu pangapunten. Nggih ampun sampai nantang srengenge. Saged langkung mundur malih nggih mboten menapa Bapak. Dados pengawasan menika mastatoktum sesuai kemampuan. Kadosipun sebelah kiri mriki nggih, sebelah kanan kula insyaallah tesih iyup lan wonten lokasi Bapak-bapak nun sewu ingkang sami kenging bentere srengenge saged pindah sawetawis wonten menika majelis panggenan saestu. Wong dalem menika anggen ngaos niki santai kok Pak, mboten menapa. Lajeng berikutnya ibu-ibu ingkang payunge kok anggen ngagem rada keinggilen, saged kula gadah trik politik. Yang belakang sabar, biar saya yang jadi tukang parkir. Saged nyambut payunge sekedap setunggal. Nggih contoh ngapunten, kula nyambut payunge kersane ibu-ibu ingkang teng wingking pirsa ngageme payung kersane ndadosaken perkara huru-hara. Sebentar Pak, ya Allah nyolok ya Allah. Nambah mulai ceramah wis dicolok nih. Kersane sing wingking nggih saged mriksani merongose mumpuni. Ibu-ibu ingkang wonten ngajeng lek ngagem payung modele ngeten, gagange tempelaken pundak. Lajeng set dipolaken dumugi mriki ngeten lek payungan. Dados kanan kiri lah kados payung ungu nika. Malah kanan kiri saged payungan sareng. Lah ngaten niku modele. Ngeten iki. Nah, di pertama gagange tempelaken pundak set ngeten iki pelan-pelan mawon soalnya nek banter nyolok kancane njur mangke dipolaken tengpuk mriki. Nah
Monggo dipraktekaken payung ping. Nah, leres polaken teng pundak. Ngeten iki lek payungan. Ngeten iki kersane mboten dados huru-hara. Sale sing wingking niku ya kepengin mriksani mumpuni barang. Jare kepengin mriksani merongose mumpuni. Lek payungan ngagem ngeten iki monggo. Nggih saged dipraktekaken ibu-ibu sing teng wingking monggo. Kersane lek ngaji niki saged fokus sesarengan. Monggo alhamdulillah. Malah niki wonten sing makmur banget lek payungan ngagem kloso. Kula nggih nembe weruh niki ana kloso nggo payungan. Niki ana dalile niku wa asa an takrahu say'a wa huwa khairum wa asa an tuhibbu say'a wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja seneng nyepelekno barang sepele karena bisa jadi Allah ingkang bakal ngangkat derajat saking lantaran barang sepele. Bukti nyata niku kloso tiker plastik ditumbas regine gangsal ewu. Leres sepele njur asor banget derajate. Lho kloso kok dituku mung arep dibokongi. Ning ternyata bareng panas kok bekas bokong malah munggah sirah. Berarti niku kloso mulya napa mboten? Mulya artinya sengit karo wong aja berlebihan karena mesti sewektu-wektu butuh karo wong sing disengit kuwi mau. Betul? Laras. Niki payunge Pak Banser kula wangsulaken ngapunten ingkang kathah matur nuwun kangge contoh saged pindah maju malih mriki radi iyup mboten napa nggih pareng niki nek wau panitia lan Banser nglarang niku kersane ngawase tertib tapi sakniki bareng pun kula teng nginggil niki pun nata sareng-sareng radi maju mriki mboten napa-napa monggo sing kebenteran sing kepanasan saged maju wonten ngajeng panggung nggih pareng monggo klosone dipun agem dipun asta nah nggih lajeng monggo pindah mriki monggo bapak-bapak ingkang kepanasan saged kali minggir tak solawati kersane menyesuaikan panggenan ngaten nggih sapa gedhe syukur bakal urip makmur ati syukur ora dengki ora meri karo sedulur nanging ati kang kufur karo tangga ora akur ati kang kufur tumindak ngawur Allah ing pitutur wong ingkang takabur bakal peteng ana ing kubur Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ibu-ibu batin bocah kok ya Allah mumpuni lenjeh. Ujar kula bareng aku dadi mantune kiai. Ujar kula rada tobat lek lenjeh ngaten niku malah tambah-tambah. Piye meneh Bu, nek ora lenjeh ora akeh. Akeh jamaah maksude. Matur nuwun Mas Karepet, mpun ngiringi selawat sampai jam 2. Sampai jam 2 sore mboten napa-napa Pak Camat. Iya lho Pak Camat manggut-manggut ki mbelani wargane pancen, ora mbelani aku babar blas. Nun sewu yang di depan salon ngapunten ingkang kathah niki sound system pancen mantep top markotop. Dados kula nyuwun ageng papunten makili panitia lan audio sound system nek jenengan diadane pating krembut. Sampai maaf sak kopok-kopoke melu pating pencolot geter kabeh. Bayangkan. Ini bukan sound hore. Mawon damel ati deg-degan jantunge lek deg-degan tambah banter. Nggih mboten? Maka pantes nek ulama Jawa Timur sampai mengeluarkan fatwa sound hore niku haram. Sing lagi polemik niki. Allah mumpuni iki. Asal-asalan nek ngucap sok suci mumpuni.
Bukan ngaten, ana sing ngucap malih, malah ngene matur ngeten. Alah, mumpuni kene ora ana sound system ya ora usah ceramah. Ya iya. Tapi kan iki dudu sound horeg, niki sound system. Napa, Bu? Sound system. Lah pengajian kados niki teng lapangan mriki kan mboten dinten-dinten. Lah niki tujuane sound system teng seluruh dunia. Sound system tujuane pengeras suara ben kepenak dirungokno, kan ngaten. Lah tapi kok sound system lek nyetel niku tenggene melebihi batas maksimal volume niku yo gawe madara. Lah menungso wingi ana sing belani sound horeg. Sing penting kan sound horeg padha-padha jogedan, padha-padha sound systeman sak dina muput, sing penting ora ninggalke salat. Lho yo salah kaprah. Menungso niki wajib hablum minallah wa hablum minannas. Menungso ki wajib ngibadah karo Allah, ya wajib ngibadah karo sak padaning menungso. Lah lansia, bayi-bayi kecil, sampai jendela kaca do pecah. Sampai gendeng do ambrol kabeh. Malah son horeg muni ngucap ngene iki lho, niki kan berarti akeh ana manfaate. Sepisan dokter THT telinga hidung tenggorokan dadi payu. Dokter jantung yang duwe pasien, gendenge ya dadi anyar meneh. Kacane ya dadi dianyari, dadi furnitur pengusaha, furnitur omah ya dadi payu. Loh, niki salah kaprah. Sing jenenge omahe wong nek wayahe arep ganti ya menyesuaikan karo rezeki. Tapi sing akhire ternyata kok malah bayi karo lansia nek ana son horeg kon padha mengungsi. Lah kok malah kon ngungsi? Yang namanya ngungsi niku kan nek ana musibah. Berarti wis ketara, berarti son horeg niku musibah. Lho nyatane son horege sing akhire tumpakno tenggene truk. Treke mlaku ning gone tiap desa, mlaku teng gone dusun-dusun, sing akhire gapura mboten muat. Kudune nek pikirane normal kan treke sing mubeng golek dalan liyanya. Lainnya karo liyane dadi liyanya. Nemu basa anyar iki. Liwat dalan liyanya. Lah kok malah gapurane sing dipoprok dihancuraken supaya son treke niku iso mlaku ning gone gapuran niku wau. Sing akhire pengusaha son horeg wingi ana yang punya inovatif. Son horeg niku tumpakke tenggene perahu kapal, akhire karnavalan ting tengah laut. Iwak hiu karo paus stres kabeh. Ya bayangkan niki sing dudu son horeg mawon, sing teng ajeng salon diadane pating krembut nggih to, Bu? Sak kopok-kopoke melu geter kabeh. Lha mula kenging napa saking ulama Jawa Timur memberikan fatwa bahwa son horeg haram, bukan sekedar iki halal, iki haram, mboten. Lewat basul masail sing ahli-ahli kitab ditekake kabeh, dikaji sareng-sareng, dipundhut saking sumber Quran, saking hadis, saking kitab-kitab kontemporer, sing akhirnya dipun pundhut hasilnya son horeg beto madorot. Tanpa penari dancer sing seksi, son horeg mawon beto madorot karena nyetele volume melebihi kapasitas batas maksimal volume. Luwi-luwi kok diringi karo wong wedok sing penari cantik nih kok, sing seksi nganggo rok mini, jogedan mengintili. Mengintili, mengetutkan. Maaf ya. Walaupun sing ngintili sing jogedan niku mboten ngangge pakaian seksi, kok umpamane nganggo klambi kebaya malah ngrusak kebayane. Wong nganggo klambi kebaya niku mboten namung ngagem, tapi berarti ngangge anggah ungguh tumraping baju sing diagem. Kebaya niku pakaian asli wanita Indonesia. Ketika diagem ya tindak tanduke kudu sopan. Wong ngagem kebaya wis ngagem kebaya tambah jilbab kok jogedan ki ora pantes. Luwi-luwi nganggo rok mini, klambi seksi sing belekan buri nyerempet silit buri, belekan ngarep nyerempet silit ngarep.
Lah ngono kuwi jogedan karo Son Horeg ngepetataan. Kan dadi SMS silite meletek separo. Maaf ya, nek cerita kasar. Pemandu lagu, wanita karaoke, wanita-wanita penghibur nggone diskotika niku nganti nyewa ruangan ben lek gawe dosa ora ketok wong. Lah kok Son Horeg persis lampu diskotik, suara-suara diskotik diiringi jogedan model diskotik kok mubeng turut mergi. Berarti kan malah niki namanya diskotik berjalan. Niki yang namanya kemunduran zaman. Maka niki ngenjing ketika 17 Agustusan jenarep karnaval boleh, tapi jangan tiru-tiru budaya-budaya sing bukan budayanya Indonesia. Magelang plat AA terkenal dengan adabnya yang luar biasa. Contoh hari ini, maaf ngapunten, dari bapak-bapak dipisah kali jamaah kaum ibu-ibu. Walaupun akhirnya pating seliwer mergo ibu-ibu dong golek dalan panggonan sing iup. Tapi niki satu tanda bahwa tenggene Magelang masih punya adab junjungan yang begitu tinggi masalah norma. Maka kula suwun ngenjing Pak Camat harus maring pirsa dan tegas kepada sinten kemawon pelaku karnaval 17 Agustusan, jangan sampai mencampur adukan budaya dengan kemaksiatan atau kemadorotan. Apa meleh sudah ada fatwa haram saking MUI, walaupun sampai hari ini sampai dugi polemik, kita Piai Magelang mari tunjukkan budaya ingkang sae Piai Magelangan. Tepuk tangan sik boten apa. Terima kasih. Mergo napa sakniki Bu, gara-gara budaya sing ora karu-karuan yang jadi korban anak-anak kita. Nek kita mboten jaga arep kepripun masa depan anak-anak kula panjenengan sedaya. Nggih to? Namanya anak niku ngajine sampai jam 2 sore kan? Iya mung takon tok aku. Gusti Allah ngendikaaken al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Anak niku tenggene Al-Qur'an salah satu perumpamaan gambare seperti perhiasan. Lah anak niku mboten saged nyuwun karo Allah, kepingin lahir saking rahime sinten mboten saged. Lan tiang sepuh nggih mboten saged meksa kali Allah duwe anak sing model cetakan kados napa mboten saged meksa. Nek anak kok saged nyuwun karo Allah kepingin lahir saking rahime sinten, mungkin bocah teng Indonesia kabeh-kabeh kepingin lahir dari rahimnya Nagita Slavina dan Raffi Ahmad. Orang mami dadak mikir kerja pun kejatah warisan. Lan menawi tiyang sepuh iso meksa karo Allah kepingin deh anak cetakan model kaya apa, mungkin bapak-bapak ibu-ibu tenggene desa Jetis wonten ing gene tlatah Tampir kulon kepingine ya kepingin duwe anak sing modele kaya mumpuni, ya iso ngaji, pinter ceramah lan pinter golek ngilmu. Golek duit. Emangnya aku wanita apaan? Jadi kawit jenengan ki mriksani kula salah paham. Dikira golek duit. Pancene niya. Nggo sangung ibadah. Nyuwun pangestune Ahlul Bait Tegalrejo Magelang niku ngendikaken kali para sepuh kula kali dalem piyambak ugi kalem rencang kakung kula. Mbak Mumpuni, Mas Fitrah, bojone kula namanya Fitrah. Tak kei pirsa mbok durung ana sing ngerti. Mas Fitro sampean ki sing gemati karo Mbak Mumpuni. Lan kaping kalih Mas Fitro jenengan kira usah melu-melu ceramah. Wis bapake ceramah, mantune ceramah. Maka sing ngurusi santri sapa? Umpama sesuk ana santri, sampean ki kudu ndamel gotaan. Mumpuni ki bojone digawe gotaan. Bisa gotaan to? Gotaan niku gubugan ngono kangge ngaji damparan. Pokoke Mas Fitro aja ceramah-ceramah ning panggung. Lah menawi enten sing ngersakaken ya wis ora apa-apa. Sing penting ceramahe niku ning santri-santri, mulangi santri. Sing akhire kula rencana cita-citane biyen pas lagi sedurunge nikah mulai ceramah umur 3 tahun pas kula 3 tahun kelas 3 SD umur 8 tahun kula mulai ceramah niku bareng setelah nikah niku benten rasane
Setelah nikah niku kula mboten nonton cita-cita golek bondo, golek dunya niku mboten nonton malah. Cita-citane kula nggih sesuai kali pangandikane Ahlul Bait Garjo. Mbiyen pernah pikiran niku nek kula ceramahe kok ora apik, mesti kula tenggelam. Lan kula niki njur kesaing karo kiai-kiai sing anyar-anyar. Kula pikirane ngaten, Pak. Tapi setelah kula nikah, bareng ana sing nguripi kula, wis ana sing apa ya jenenge? Memetengi tukang tandur campur karo tukang parkir ngene iki panci kok memetengi iki ada ada yang sudah bertanggung jawab atas nama diri badan saya sehingga kula sakniki menawi nampi bisyarah umpamine kok diparingi amplop karo panitia umpami kula pasti matur kali panitia kula nyun halalipun panjenengan kula tak ndamel godaan teng mriko Temanggung mboten teng Cilacap Pak senajan kula asli Cilacap walaupun kula sing tukang ceramah lebih terkenal kula ketimbang bojone kula tiyang ngesti tetep derek bojo lanang sampai-sampai mbiyen ketika Mas Fitrah niku kepanggih kali kula pertama Pak Akhiral Kiram Romo Ki Haji Usman Ridho ki cilik ireng merongos ki mantu kiai tindak teng Cilacap ngendikaken Mbak Mumpuni kula nyuwun pangapunten ingkang kathah kok bilih panjenengan pun gadah calon kula suwun ampun sampai ngrusak sedulurane kula kali jenengan tapi umpami kok jenengan dereng kagungan calon kula gadah jago aku berarti jago berarti lanang iki lanang lah sak menika ingkang putra teng pundi Pak Yai tesih Tenggarjo nembe 11 tahun kok 11 tahun kok nembe lah rencana badhe pinten tahun nggih kula mboten ngertos niku kirangan amargi nderek saking Pak Yai njur wayahe mukim nggih mukim menawi wayahe tesih hikmah nggih hikmah mawon oh ngeten iki Pak Kyai sakjane nggih kula sing ngantri nggih kathah ya rada sombong sithik to ya kok dikirane aku ora payu-payu amat ngono kok mesake oh sakjane ya sing ngantri kathah Yai tapi bareng kula mireng kok santrine Mbah Khudori kok kula rada atine kula ora dicondong padahal kok dereng sumerep wajahe calon bojone kula kaya apa aku ora weruh aku ya mung mireng santrine Mbah Khudori ngaten niku kula mireng santrine Mbah Khudori ngaji kok 11 nembe 11 tahun teng Tegarrejo akhirnya kula matur nggih Yai mumpung kula niki tesih 28 tahun dan hampir jadi perawan mepet kula Yai ndang mawon beras Kiai matur ngatur nggih sampun tak matur karo anake kula sing akhire nyuwun izin kali Bu Nyai akhirnya nyuwun izin tindak tenggene Cilacap kepanggih kali kula untuk yang pertama kalinya lah kok mature ngeten calon bojone kula wekdal niku Mbak Ustazah manggile Mbak Ustazah kula dipun dawuh kali Kyai kula Ahlul Bait Tegalrejo saumpami kok nginjing kula ndamel godhaan kok wonten santri ingkang nderek-nderek lan kula nderek santri kula mboten pareng medal saking Temanggung menawi kirane kula kok ken syiar Islam ken nderek-nderek kiai kula tetep daerah Magelang utawi Temanggung kula langsung paham maksudnya akhirnya kula matur ya gawanen kula maring Temanggung kados niki tak tantang sekalian lho sing penting kan teng pundi mawon belajar gawe apik nek insyaallah wong kok teng pundi mawon belajar gawe apik maka teng tempat pundi mawon ya ditampa kanthi apik kan ngaten niku Bu pramila kula sakniki cita-citane ora kepikiran tuku Alphard ya ora kepengin tuku jet pesawat jet ya ora pikirane sakniki bareng wis ana bojo lanang aku piye carane sesuk nek wis ora payu ceramah umpami nih sing tak sun nggih kados niki terus Bu tapi kan menungso ora ngerti to nek kirane wis ora payu ceramah saya harap muga-muga sesuk ketika kula wayahe karo santri monggo jenengan putane badhe dititipaken pondok pesantren pundi kemawon monggo sing penting anak mondok teng pesantren tapi kok badhe dititipaken teng nggen kula nggih monggo menawi pondoke kula pun dados mugi-mugi kula nggih saged nderek-nderek panjenengan nderek-nderek santri ngaten nggih Bapak Ibu nyuwun pangestune dereng promosi kula wong durung dadi nembe arep ngumpul-ngumpulke
Mula ki panitia rada pengertian, saya lagi karo ngumpul-ngumpul. Nah. Niate kula kali sekolahan, Mbak. Pondok kali sekolahan karena dipun paringi pirsa kali salah satunggile guru saking gurunipun Mas Citra wonten Lungge. Putra-putrinipun Rama Yai Allah Yarham Mbah Yai Nawawi Lungge, Bunyai Siti Fatihah putri mbajengipun Rama Yai Khudori nika anggen ngendikaaken nek bisa sampeyan ki buka sekolah ya karo pondoke. Kersane napa? Kersane anggen sekolah ya karo mondo amargi jaman seniki nek tiyang sepuh nitipke putrane teng pondok salaf wong tua ki rada berkurang minate, bahkan sampai kalau wingi Mbah Ki Makin Khudari ngendikaaken nggih mboten napa-napa kersane banser kali pihak keamanan ingkang ngurus. Nggih, yang namanya pengajian niku apa saja bisa terjadi wong jenenge wong urip ning masyarakat to Bu. Wong kula ngaji diundang karo tiyang Muhammadiyah ya sering. Bahkan tiang Katolik, tiang Kristen, tiang Buddha nderek ngaji nggih kathah. Sampai pernah kula ngaji niku diundang karo wong tukang mabuk nggih pernah. Sampai niku ana wong tuwa gentolodong. Pirsa gentho jenengan. Tukang main kertu, tukang main judi, awane do gentho dolanan kertu teplek kuwi kasut. Teplek kuwi bedor. Teplek kuwi kenci. Teplek siji meneh cingik. Apal wis tak lewati kabeh. Tukang main kertu sampai ngundang kula gara-garane nadar niku. Nadar sesuk nek anakku rabi, aku isuk tak gento tak main kertu mbengine pengajian mumpuni. Ngaten. Akhirnya kula tanglet kok jenengan saged duwe ide ngoten niku. Ya ora apa-apa sing diundang kiai. Aku batin apa ki jare kiai nggo sumpel neraka apa. Wawane gento do main kertu bengine pengajiane kula nggih mboten masalah. Jenenge hidayah niku namung kagungane Allah, Bu. Kanjeng Nabi mboten kagungan hidayah. Bukti nyata pamane Kanjeng Nabi Abu Jahal Abu Lahab. Pamane Kanjeng Nabi, sedereke Kanjeng Nabi ning jelingaken tetep dadi wong ngeyel. Dadi wong kafir durhaka durjana sampai mabuk bajingan wong tengik banget. Mama ora dikasar iki. Wis bajingan ketambahan tengik. Pamane Kanjeng Nabi niku wis delingaken puangsa langsul. Tapi namanya hidayah niku namung kagungane Gusti Allah. Dan hidayah pituduh petunjuk niku bisa datang dengan cara apapun. Bojone sapa mangkat ngaji mangke niki kepingin munggah maring panggung, kepengin ketemu mumpuni, bareng digawa karo banser sesuk gelem mateng masjid salat jamaah. Amin Allahumma. Ono sewu kadang-kadang ya ono mangkat ngaji dina-dina tapi jebule salat 5 wektune bolong-bolong ya ono. Heeh, pecine warna ireng. Oh, kok ireng kabeh ki pecine. Sing peci ireng kono ngisol ngitadem mriki insyaallah ahli ibadah ahli salat kabeh. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Ayo wong tuwa didik putra dipun dasari bab syariat agama supaya bakti karo wong tuwa dipun sangoni adab lan tata krama. Eling anak iku amanah dikulawan ben saleh salehah ora jemu-jemu karo kalih ngilmu ngilangake bodho lan keleru pancen angel Bu didik anak iku kudu sing sabar telaten ngati-ati prayogane kon ngaji karo kiai dene besok gede nanti santri migunani. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Nggih, mboten menapa niki insyaallah banser Babin Kamtipmas Pak Babinsa mpun lagi mendisiplinkan menertibkan yang sedang terjadi. Mboten menapa Bapak Ibu memang teng pengawasan niku
sak warna-warnane model tiang ngaji lan warni-warni tiang karakter. Ana sing kadang kepingin banget ketemu karo mumpuni. Pernah kula teng satu tempat niku dirangkul karo wong 8. Wong pinten? Ora genep 10, jangankan 9 niku. Alhamdulillah ya wong 8ne wedok, untung wedok niku. Mbok nganti sing lanang kan mbok etok-etok 8. Etok-etok 8 kan malah bahaya. Maka kenapa ada banser ben malah niki dunia luar ngertos. Nape kok mumpuni kaya diring-iring kaya pas pampres kaya presiden bae. Kono dadak banser ana garva banser wedok embarangan karena untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan. Sing dusun nggih lancar barokah, tapi nyatanya hari ini banser babin kamtipmasnya langsung turun. Tepuk tangan dulu dong buat banser-banser Magelang, jos-jos banget niki. Sing keprok iso mangkat umroh kabeh. Salu ala Nabi Muhammad. Bu, zaman akhir ngendikane Sayyidina Ali karramallahu wajhah, tiang sepuh kedah menyesuaikan zaman anggen didik putra. Sakniki tiang sepuh kudu maringi pirsa tidak ada tempat yang aman bagi anak. Jangankan di tempat luar, di rumah sendiri pun kadang naudzubillah min dzalik tidak aman untuk anak-anak dan tidak ramah untuk anak-anak. Mohon izin Pak Camat, saya sedang menggemborkan beberapa teng lokasi pengajian masalah ramah anak. Karena saat ini kenakalan tidak hanya terjadi di kenakalan remaja, masyarakat anak kecil pun iso melakukan tindak kriminal. Naudzubillah min dzalik summa naudzubillah min dzalik. Wingi teng Depok ada anak kelas 4 SD melakukan perundungan, bully plus tindak asusila kepada adik kelasnya kelas 2 SD. Dan nun saya Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Lurah, tidak hanya tindak asusila tapi tindak penyimpangan. Kenapa? Karena ternyata pelakunya dan korbannya podo-podo lanange. Jadi cah lanang karo cah lanang melakukan anu. Niki capak kelas 4 SD loh Bapak Ibu. Dan ibunya hari ini mencari keadilan kemana-mana susah. Karena dilaporkan ke polisi, polisi tidak bisa karena niku anak kelas 4 SD masih di bawah umur. Dilaporkan teng Komnas Perlindungan Anak, ternyata hanya direhabilitasi 6 bulan niku pelakunya. Tapi kan korbannya tidak hanya luka yang berkepanjangan, tapi satu saat niku korban bisa jadi pelaku juga. Nah, Indonesia niki sangat darurat masalah undang-undang perlindungan anak. Dan rata-rata saat niki pelaku tindak kriminal malah anak di bawah umur. Ramai malih niki wingi teng Bogor, teng puncak Bogor. Ada 200 bapak-bapak lanang kabeh. Bapak-bapak saking gegirisine kula cerita, nganti kula ceramah bingung dhewe kula. Yuk lah bapak-bapak lanang kabeh. Lah terus sing salah ting pundi? Ya bener toh. Lah jenengan kok nyalahke kula? Dalam emosi. Bisane kula ngucape sampai ngeten iki karena gegirisi banget Pak. Bapak-bapak 200 wong lanang kabeh melakukan anu podo-podo karo bapak-bapak. Jajal le bapak-bapak kok karo bapak-bapak melakukan anu kan pentung-pentungan ke. Saya cerita dewek dan saya juga ikut terherman-herman kula. Bener nek biyen ana ungkapan zaman akhir akeh wong akale do jungkir. Ora saya tetambai walik jungkir ben estetik to. Zaman akhir akeh wong akale do jungkir. Padahal ki bapak-bapak 200 yang duwe istri, istrine ya wedok. Ya berarti kan wedok tenanan to maksudnya. Yang duwe anak, Pak. Dan mereka ya hidup di keluarganya bahagia-bahagia saja dan seolah-olah tidak terjadi apa-apa. Lah kok iso niku? Lanang karo lanang wis padha tuane, lah kok bapak karo bapak. Ternyata zaman akhir jenenge wong lanang, Bu. Jangankan weruh wong wedok seksi, weruh tempolong be kepingin. Hari ini jebule wong lanang sing nafsu
terlalu inggil dan tidak didasari iman, asal ono bolongane ki doyan ki Bu. Maaf ki kula matur rada kasar Pak. Wingi niki tenggene Denpasar Bali ada laki-laki pemuda umur 21 tahun nggagahi sapi rolas. Sapi Bu, sapi dume sapi yang bolongan yo kok doyan Pak. Maka kenapa saya cerita begini, anak-anak kita muniku anak lanang anak wedok, seorang ibu saat niki kudu tambah jenengan gone maringi pendidikan karo anak, diedukasi nduk anak lanang diparingi ngertos barang-barang vital. Selain kowe mboten pareng demek barang iki dhewe ngerti. Bu sinten mawon? Meniku bapake dhewe, kakake dhewe, kakeke dhewe mboten pareng. Dhewe ngerti saiki. Bu sinten ke mawon selain dirimu ndak boleh megang ini dhewe ngerti. Soalnya naudzubillah min dzalik summa naudzubillah min dzalik, mudah-mudahan kita keluarga kita dijauhkan dari perilaku dolim. Amin Allahumma. Sakniki zaman akhir akeh wong pikirane do cungkir. Terkadang ada ayah kandung malah menjadikan anak kandungnya sendiri korban. Bapak tiri melakukan tindak asusila kepada anak tirinya, kakeknya, pamannya dan sak piturute. Maka monggo kita wayahe balik malih cepengan kali Imam Syafi'i. Kali sinten Bu? Imam Syafi'i maringi pirsa, suami istri walaupun sah menurut agama dan pemerintah dia nikah, tapi lebar wudhu kok senggolan kulit, baik pakai nafsu atau tidak pakai nafsu batal wudhunya. Nah niki tak toto niki bene masyarakat balik meneh ngaji niku, nek ngaji rutinan ngajine sing tenanan karo kiai-kiai kampung. Bu, suami istri niku adalah hubungannya waune ajnabiyah. Napa niku ajnabiyah? Wong liya. Sinten? Wong liya. Karena tidak ada hubungan darah, mulane iso halal dinikah. Disebut setelah nikah podo-podo mahrome karena mahrum untuk halal digauli. Ngapunten nggih nun sewu. Tapi nek lebar wudu kok suami istri senggolan kulit, pakai atau tidak pakai nafsu batal wudunya. Kenapa Imam Syafi'i punya aturan begitu? Karena jerone ati sapa sing ngerti. Nek jenengan pengantin lawas iso ngatur, lah kula pengantin anyar senggolan tok gremet-gremet Bu. Nah, contoh niki, umpama niki. Pak Lurah izin kali Pak Camat kali Pak Panitia ngendikan ngeten, Pak Panitia, kula bangga niki. Dusun Jetis iso nanggap mumpuni. Saking banggane kula tak nyuwun izin, kula kepingin salaman karo mumpuni. Nggih monggo jenengan matur piyambak kali mumpuni. Akhirnya ngendikan kali kula, Pak Mumpuni, kula saking banggane kali Dusun Jetis iso nanggap jenengan, kula kepingin salaman kali jenengan. Pareng napa mboten? Pareng Pak Lurah. Soalnya nek batal wudu kan mboten dosa, gampang mangke wudu meleh. Asal jenengan lek salaman ampun sampai ngangge nafsu. Akhirnya Pak Lurah ngendikan karo garwane, "Mak, kula tak salaman karo Mumpuni nggih." "Nggih Pak, sing penting aja nganggo nafsu." Bareng salaman jebule Pak Lurah nganggo tegangan tinggi. Griming-grimik nganti krasa gremet-gremet. Bu Lurah protes, "Mak, jenengan makin lagi salaman karo Mumpuni kok grogi, mesti karo nafsu." Ora. Pak Lurah lesane ngendikan ora, tapi kan jerone ati sapa sing ngerti. Mula kenapa Imam Syafi'i lek jaga marwah menungso, baik pakai nafsu atau tidak pakai nafsu, dudu mahrumnya kok senggolan kulit, batal wudunya. Tapi nun sewu mereka wonten Muhammadiyah pangapunten, lo tak jelas ajarane Imam Syafi'i. Lah tapi pernah no keterangan Mumpuni, Kanjeng Nabi pun wudu badhe tindak teng masjid ngecup keningi Siti Aisyah, njur tetep so. Kanjeng Nabi kok dipadake kula jenengan. Kanjeng Nabi niku maksud bersih dari dosa. Kanjeng Nabi niku mahfud, ora mungkin gawe dosa. Kanjeng Nabi kok netrane kok ketinggal sare, padahal manahe mboten sare. Lho kok dipadake kula jenengan.
Mboten saged. Mula kenapa kita niki hanya butiran debu. Kita njogo wudhu kita, mbok nganti salate kula panjenengan sedaya wis sae kok malah dadi ana rusake sithik mung gara-gara kita menyepelekan syarate salat. Kan ngaten niku Bapak Ibu. Niku nembe bab suami istri, bab wudhu. Lah luwi-luwi Imam Syafi'i niku njunjung marwahe anak-anak kecil. Bahkan menjaga anak-anak kecil dari predator jauh sebelum zaman adab tahun 2000 niki. Bahwa Imam Syafi'i niku nambahi ngeten. Anu niki kula ngaji serius banget lho, Bu. Apa meneh alis aku nyelang kirut kene iki serius banget ya aku ceramah. Wis niki genting niki Indonesia, genting banget. Niki Bu, cah lanang diwastani balik niku kan ketika mimpi basah. Lah cah wedok ketika disebut balik ketika maaf ngedalaken darah menstruasi. Lah bocah wedok paling gasik menstruasi umur 9 tahun. Paling gasik niku. Paling awal cah wedok saged menstruasi ketika umur 9 tahun. Berarti nek ana cah wedok sedurunge 9 tahun kok sudah ada mengeluarkan darah, harus cepat-cepat dicek dokter. Dipastikan itu penyakit atau nun sewu naudzubillah min dzalik mbok ana insiden kejadian. Dadi kudu dicek tenggene dokter. Karena bocah wedok paling gasik haid ketika umur 9 tahun. Tapi ono Imam Syafi'i jelasaken ono cah wedok umur 4 tahun. Berarti kan dereng haid nggih Bu. Bocah wedok umur 4 tahun kok ketawis cantik, ketinggal ayu. Ada laki-laki dewasa ngucap, "Ih, bocah kok ayu temen." Maring bocah umur 4 tahun. "Bocah kok ayu temen ya, bocah kok gemesi temen." Iki bapak-bapak dewasa nyenggol demek iku bayi 4 tahun yang cantik, dipastikan iku bapak-bapak batal wudhunya. Padahal cah wedoke durung haid, kok iso batalke wudhu? Karena si bapak-bapak ngucap, bocah kok ayu. Iso ngucap ayu, berarti iso bedakno ndi sing elek ndi sing ayu. Berarti kalau meriksani pun kali nafsu. Ketika ditemek iku bocah umur 4 tahun yang belum haid, dipastikan iki bapak-bapak batal wudhunya. Berarti Imam Syafi'i lek njogo anak-anak jauh dari kejadian hal-hal seperti ini nih. Nganti cah cilik cah wedok mawon dijaga dari predator-predator. Supaya apa? Ono batasan antara laki-laki dewasa walaupun memperlakukan anak-anak kecil, ada batasan. Mula hari ini gue bersyukur caca cilik-cilik wedok-wedok pada dijilbabi. Saling gini gue mengantisipasi. Mula gue lagi bersyukur merongos kawit cilik. Nggih nek merongos kawit cilik mbiyen dikok demek-demek karo lurah tampir kula ora batalke wudu wong merongos kawit cilik. Lah sakniki entah maaf yang berparas cantik ataupun tidak, cacilik wedok-wedok dadi jilbabi, dokon sami ngaji niki dalam rangka orang tua menjaga. Tapi kula paringi pirsa sapindah malih zaman akhir tidak ada tempat yang aman buat anak-anak. Maka orang tua wajib nambah pendidikan edukasi kepada anak. Keluar ya tepuk tangan dhisik ora apa-apa, silahkan monggo. Ibu-ibu sakniki tambah catahin jenengan. Jatahin jenengan maringi pirsa sing sak temene karo putra-putri plus wong wedok saniki tambah tugase ben wong lanang orang ngelirik bokonge bojone tanggane. Ben orang ngelirik sing duduhake. Wong wedok durung dijaluki wis nawani. Kok astagfirullah ki ibadah untuk mengantisipasi. Ojo ayune mangkat pengajian tok. Mangkat pengajian ngecelakan lagi celirit Madura. Kincuan kandele kewak lohan tapi nang omah gobras gabres mambune gas LPG. Nek teng dalem nggih diusahake sing ayu soalé napa zaman akhir. Pramila wong tua wis wayahe kudu nititake putra-putrine teng pondok pesantren. Mumpuni jare miki ora ana panggonan sing aman kanggo anak. Saiki anakku ora tak ke mondok lah. Masa niki kathah kok kejadian teng Magelang nggih kathah lare-lare teng pondok di ngaji kok karo kiyaine kok malah dadi korban. Niki pun kalih manggen-manggenaken mapan-mapanaken bokong pun nggih Bu nggih. Alhamdulillah sing teng sebelah pinggir jurang sana ya Allah. Assalamualaikum.
Ing sebelah mriku nggih kalem-kalem sangat. Malah sing teng inggil bukit mriku masyaallah. Assalamualaikum. Tak pikir-pikir niki ngaji teng Jetis kaya lagi piknik tamasya nggih Bu nggih. Ora diundang ngaji yo mangkat dhewe, ora keduman snack yo jajan dhewe, ora keduman panggonan yo lungguh dhewe, kepanasan yo payungan dhewe, mengko ngantuk yo ndelosor dhewe, sing atine panas yo ditanggung. Pinter-pinter jenengan. Oh masyaallah sebelah mriki masyaallah. Assalamualaikum. Niki nembe awalan kangge pemanasan dadi dimulai kali solawat. Kinten-kinten niki rencana Pak Camat ingkang pundi? Ah menika piyantunipun masyaallah. Mriksani Pak Camat subur tandane masyarakate makmur. Lagi hamil 8 bulan setengah Pak Camat. Derek remen menawi pejabate subur tandane masyarakate makmur. Allahumma. Pak Camat niki warga dusun Jetis semangatnya luar biasa. Kalau nampi informasi Pak Lurah ingkang pundi Pak Lurah? Ah, ingkang ali-aline sekeong-keong. Dari gering-geringnya Pak Lurah, koyo elek dadi lurah belum balik modal Pak Lurah. Ketawis niki. Pangapunten mau informasi saking Pak Lurah, Pak Panitia, bila ternyata niki pengawasan akbar semeriah kados ngeten Pak Camat, Pak Kapolsek Forkom Pincam niki adalah dari sumbangsih dan guyub rukune dusun Jetis. Tepuk tangan dulu dong. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine barokah. Kanthi semangat iman takwa dumateng Allah ingkang Maha Kuwasa, rencang panitia ngumpulaken keluarga, ngumpulaken sanak sedulur, rencang warga lan tangga. Direwangi ana sing urun duit, ana sing urun tenaga. Sampai ngontenaken pengajian masang layur yo masang bendera, masang lampu yo gawe tenda. Sampai ngontenaken pengajian semeriah ini nyetel sound system ben suarane kepenak dirung. No, ora lali masak enak beli ayam goreng tempe, tempene ombo-ombo. Sampai nanggap mumpuni di tenggo jebule pengajian hari ini tak pikir-pikir niki kabeh danane entek piro. Dusun Jetis bukan lagi foya-foya, dudu lagi hura-hura. Panci panitia sampun kagungan tekad, mumpun kagungan modal nggih nglampahi niat, direwangi ikhtiar, direwangi tirakat, sampai-sampai ngontenaken pengajian niki sing sugih urun duwite, sing ora duwe urun tenagane, sing enom urun pikirane, sing sepuh urun dongane. Umpama ana sing ora seneng atine dengki ora usah pecah-pecah cucu cang lambene. Lho kok cangkeme nembe mulai ke wis nyangkem no mumpuni. Niki warga dusun Jetis mboten njaluk dialem, mboten nyuwun dipuji, tapi warga Jetis saweg belajar dadi wong apik, belajar dadi wong apik niku dudu wong ayu, wong apik dudu wong gagah, wong apik dudu wong sugih. Tapi wong apik monggo Gusti Allah, alladzina yunfiquna fisarra'i wad-dharra. Salah satunggile ciri-ciri wong apik niku wong sing takwa. Wong takwa niku salah satunggile alladzina yunfiquna fisarra'i wad-dharra, dadi wong sing berkontribusi, sedekah, berinfak dalam keadaan susah nopo dene seneng, keadaan sempit nopo dene lapang, tetep dadi wong sing kelakuane apik. Niku wong apik monggo Gusti rada unik niki. Lah sedekah kok dalam keadaan seneng utawi susah, berarti Gusti Allah maringi pirsa. Dadi wong sedekah ora mung wong sugih tok, wong ora duwe, wong melarat tetep saged sedekah. Soale majuning dinten kathah masyarakat Indonesia salah paham. Ya Allah,
Kula cita-citane pengin dadi wong sugih. Nek wis dadi wong sugih ben sedekahe gampang, bener ning kurang tepat. Nek cita-citane kok sedekah ngenteni sugih, lamun silamun uripe ketekdir dadi wong sugih. Nyatane teng Indonesia kathah sing kosok balike malah kontrak, pengin dadi wong sugih ora gelem usaha. Pengin dadi wong kaya raya ora gelem ikhtiar. Badane sehat, akale sehat, iso mikir, tapi mung kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk, kelalar, keleler. Kepengin dadi wong kaya raya isine mung arep-arep BLT karo PKH. Badane sehat, akale yo iso mikir. Kepengin dadi wong sugih, duwe duit sithik, nek blonjo cash maring Alfamart tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Ana wong ngono kuwi wonten. Kathah. Temriki nggih wonten. Mangkat wonge. Ih, ya mangkat. Jajal kerudunge warna napa? Kerudunge warna napa? Kerudunge warna ireng. Klambine warna ireng. Wonge nyekel mik. Biasane vokalise Mas Karebet niku nganggo ireng-ireng. Lah niki kok koyoke ngerti, dadi nganggo ijo-ijo. Nembe ana ki pengajian bunyaine malah nggo tumbal. Untung aku wonge ra tersinggungan Pak Camat, Pak Lurah. Jajal nek aku tersinggungan niki tak gletakno tak tinggal bali. Amplop wis tak tampani. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Dadi wong apik niku wong sing seneng sedekah. Lah Gusti Allah maringi pirsa, sedekah niku ora mung duweke wong sugih. Kita yang melarat sedekah pun gampil. Buktine nyoto. Ternyata hanya di agama Islam sedekah niku paling murah. Halo. Halo. Hanya teng agamane kula panjenengan sedaya sedekah niku paling murah. Saking murahe sedekah teng kene agama Islam sampai senyum saja disebut sedekah. Maaf niki sing ora duwe duit sedekah, seneng takon, gemrapyak, sumeh, seneng nyapa niku jenenge sedekah. Ojo sampai maaf wis melarat, pesengat-pesengut, perengat-perengut, pecaca pecucu, jabrut-jabrut ya celurut. Senyum seneng nyapa gemrapyak karo tangga sedekah. Mangkat ngaji mriksani ana watu segluntung ning tengah dalan ketimbang mencelakakan orang di pinggirno teng bahu jalan sedekah. Liyane nungsang jempalit kerja nganti lali salat ning jenengan nyambut gawe tapi tetep ngutamake salat jamaah teng masjid sedekah. Sampai-sampai ana aib Allah kabar awon teng masyarakat. Kabeh do ngandakno tapi bareng dugi teng talinganing jenengan kabur awan menika panjenengan memutuskan untuk tidak ikut menceritakan. Walaupun ngerti ana aibe wong jenengan tidak ikut gosip niku namanya sedekah. Jebule panci wong sugih ya sipate kudu seneng sedekah. Fakir, miskin, wong ora duwe sipate qanaah, nrimo ing pandum, sabar kalih tumindak usaha. Tapi nek wong sugih pancen sipate kudu seneng nyoh. Bu, wong sugih ya tanggung jawabe gede, wong melarat ya ana resikone. Jenenge urip, Pak. Semakin tinggi pohonnya, semakin rindang daunnya, semakin kencang angin meniup. Resiko dadi wit. Dadi wit kok ora kersa ketiup angin, ya ora usah dadi wit. Dadi suket mawon.
Ning resikone dadi suket harus mau tidak ning menungso. Yang tidak tok langgar karo duyuhe. Luwih asor derajate. Wong sugih niku wong sing kepripun? Wong sugih secara fikih dalam belanja sehari, nggo tuku beras, gas LPG, bayar listrik, setor arisan, nyangoni bocah sekolah, tuku bumbu dapur, sedina jatah blonjo 300.000. Kok niku. Bu. Assalamualaikum. Jatah blonjo sedinten 300.000 niku cukup napa kakean? 300.000 sedina kakean? Ya wis sedina 1.000 cukup. Gari kurang. Pancene wong wedok sing anggere numpak motor riting kanan beloki kiri ngaten niku. 100 kurang 300.000 kakean. Padahal aku ngucap sedina belanja 300.000. Aku lagi mbelani sampean, Bu. Ben mengko tekan dalam jenengan jatah blonjone ditambahi. Jebule 300 boro-boro. Boro-boro. Oh. Malah golek dhewe. Niki jenengan ngaji apa lagi curhat jenengan? Sampeyan kok sombong tenan golek dhewe. Lan jenengan ki gawe apa kok dina-dina kok iso golek dhewe, gaweane apa jajal? Parkir. Dadi tukang parkir jenengan? Iya. Terus apa meleh? Tandur. Oh, mriki wonten tukang tandur. Jajal ngacung tukang tandur, ngacung tukang tandur. Pantesan mangke niki kula salaman nak kerasa. Wis salaman karo parut. Jebule tukang tandur kabeh. Ora masalah, sing penting ngeten Bu, zaman akhir kados niki kula ngaji kali santrine Mbah Khudori lan Mbah Khudori ngendikaaken, zaman akhir ora usah muluk-muluk dadi apa, cukup dadi wong slamet niku pun bejo. Umpama dinten niki jenengan kok wong wedok nganti dadi tukang tandur, tak paringi pirsa niku jenengan sedekah ngrewangi wong lanang. Sedekah sanes nafkah. Soale nek wong wedok merasa bahwa golek njur dadi nafkah, mbok gajinya lebih besar ketimbang sing kakung, mesti rasane kurang mawon. Ora ana cukupe niku. Dados nek tiyang estri kula panjenengan wong wedok hari ini kok kerja nyambut gawe asal izin dari seorang suami, itu bukan nafkah tapi sedekah ngrewangi wong lanang. Ibune kipasan karo batin. Berarti selama ini aku jadi tukang tandur entuk duit go nyangoni bocah sekolah ki sia-sia mumpuni. Jebule niku nafkah sedekah dudu nafkah. Berarti aku lek kerja sia-sia, mboten sia-sia. Nek wong wedok kerja angsal hasil, kok niku bukan nafkah tapi sedekah, justru niku keuntungan bagi kita. Berarti duit istri ya duit istri, duit suami ya duit istri. Tepuk tangan dhisik kok. Soale nafkah niku ya suami sing kerja, nafkah niku suami sing golek duit. Maka wong wedok namung sekedar maringi sedekahan, maka walaupun wong lanang sedina mung 80.000 tapi kok bersih halal thayyib, insyaallah cukup mawon nggih keluarga. Mula jaman sakniki ora usah nuntut-nuntut wong wedok kon dadi kaya apa, wong lanang kon dadi kaya apa, kira usah. Cukup selamat kuwi bejo. Wong lanang ora usah dituntut kon dadi gantenge kaya camat Candi Mulya, ora usah. Jenengan duwe bojo lanang ganteng, walah metu ngomah sing lanang jenengan jantungan. Senajan duwe bojo kok cilik ireng metekel. Cilik ireng metekel. Asal salat 5 waktune jangkep karo tiang estri ora plak-plek, kersa
gelem salat lan gelem nglakoni tolabul halal kok tolabul ngilmi. Lho nek ana wong ngomong durung rampung aja tabraki sik. Ana wong lanang ora ganteng-ganteng amat senajan cilik ireng klewus. Wis cilik ireng klewus. Asal gelem tolabul halal sugih niku namung bonus. Tapi wong kok golek rejeki bersih halal carane halal dalane mpun gugur kewajibane lek dadi menungso. Alhamdulillah. Lho wong lanang kok dituntut kon dadi ini kon dadi itu malah bahaya. Mbok nganti mundut barang sing duduhake akhirnya malah keluarga dinafakoi karo barang syubhat. Jangankan yang haram, syubhat ingkang remeng-remeng boten pasti mawon ora pareng mlebet tenggene padarane kula jenengan. Sekondure bapak-bapak, ora usah nuntut wong wedok dadi kaya apa. Nek kepingin duwe wong wedok salehah, ya sing lanang esek sing ditata nggih Bu nggih. Kepingin duwe wong wedok salehah, ya suaminya salat 5 waktune kudu cangkep, agamane kudu paham. Kepingin duwe wong wedok salehah, wong lanang salate 5 waktu bolong-bolong, puasa Ramadan ya ora ana sing full. Sampai wong lanang salat Jumat ya ora ngarang. Dan seminggu sepisan. Salat Jumat ora pernah, golek nafkah males-malesan. Lho kok nuntut wong wedoke kudu sing salehah, ayu, bening, putih, langsing, glowing, yang ngono bojo karo bihun. Sing lanang kerja nggak pernah nyambut gawe males-malesan. Kok nuntut duwe bojo wedok sing ayu, putih, menengan, pinter masak. Ya rono bojo karo Magicom. Putih, menengan, pinter masak, meneng-meneng mateng malah. Semanten ugi hari ini wong tuwa ora usah nuntut anak harus ranking 1, ora usah. Cukup duwe anak sing ora judi slot, ora pergaulan bebas, ora narkoba, ora mabok. Wis duwe anak sing gelem ngaji niku pun bejo zaman akhir kados niki. Mula tiyang sepuh tantangan banget didik anak zaman sakniki, Pak. Bu anak lanang, bu anak wedok, jenengan sing pun kagungan putra. Aku nembe meteng durung mlethek wis mikir aku. Kula mikir ngeten, Pak. Orang tua saya bisa mendidik saya, guru saya bisa mencetak saya seperti ini. Kula bertanya-tanya, apakah kula nggih saged didik anake kula? Kula mikir ngaten. Mergo napa jaman saniki anak luwih pinter ketimbang wong tuane. Nggih to, Bu? Contoh lare jaman saniki lagi diceritani Walando. Kowe beruntung iso sekolah. Biyen ki bapak ibumu sekolah mawon sepatune buntelan kresek. Anake jawab, "Ih, duren-duren, roti-roti. Biyen yo biyen, saiki yo." Biyen kula kintut yang sepun didik anak niku gampil lho, Pak. Biyen anak sentak tok manut. Aja ngono kuwi. Bocah njur langsung manut. Hari ini kalau anak disentak katanya mentalnya terguncang. Nek anak sentak jare mental psikisnya terganggu. Jare disentak sithik mbok nganti kejiwaannya stres. Mula nek anak zaman saiki kok sentak, aja ngono kuwi. Bocah jawab, "Ayah jahat. Ayah udah gak kayak dulu. Ayah udah gak sayang sama aku." Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Lare zaman sakniki niku, Pak. Biyen dialusi anak nyandaan, Nduk, pundhutno sapu. Ibu kok wis nganti perintah mundhutno sapu, berarti tandane anake ora kebat rikat, ora bakal nyambut gawene ora beres. Lah hari ini, Nduk, pundhutno sapu, sapune dipundhut paringaken wong tuane nyoh. Dikerasi mboten pareng, dialusi ora nyandaan.
Sambian diceritani zaman perjuangan, anak niku langsung bisa ambil garis besarnya. Nduk, liyane tangga teparomo ora ana sing sekolah. Sampeyan tak biayani, tak dolke sawah mergo ben sampeyan iso sekolah pinter, iso nulung adik-adikmu sesuk ngemben gede. Anak njur langsung ambil garis besar. Oh, berarti aku kilek ngaji sekolah kudu tenanan. Ben aku iso gemati karo wong tua aku iso nulung nanti adik-adikku. Wong biyen ngaten. Hari ini nembe diomongi, Nduk, kowe sekolah sing pinter. Makmu lek dadi tukang tandur. Sirah kanggo sikil-sikil kanggo sirah meme geger adus keret banting tulang setengah mati. Deleng bapakmu ke nganti klewus-klewus dadi tukang deres. Gue nyekolahke kowe, gue gedheke kowe, gue biayani kowe. Mulai ke sekolah ngaji sing pinter mesti dibiayani. Anaknya jawab, itu kan emang udah kewajiban orang tua, ayah. Arep diwenyut anake dhewe. Lebokne meneh wis expired. Ada luar Memang Sayyidina Ali karramallahu wajah mengatakan bahwa didik anak niku disesuaikan dengan zamannya. Tapi mboten nonton nyatan membandingkan. Lah zamane pun ganti. Ning pangapunten peradaban terlalu zaman sakniki wis kelewat batas, wis kelewat aturan. Biyen ketika anake badhe sekolah teng pesantren, badhe mondok teng gene pesantren, orang tua sowan teng gene gurune rumiyin malah karo nyangking gula kopi teh. Muga-muga saya harap Pak Camat Candi Mulya Caket Tegalrejo masih ada adab-adab begitu. Apalagi Magelang niku adabe saene luar biasa. Putrane kok sekolah, wong tuane sowan teng gene gurune karo nyangking gula kopi teh. Pak Guru, niki yogane kula. Nggih, nek yogi camate. Ya Camat Candi Mulya Kak Pak Yogi. Pak Guru, niki yogane kula. Kula sing meteng. Kula sing lairaken, kula sing biayani, kula sing gedhekno, kula sing ngrumati. Tapi nek anake kula teng sekolah kok nyalahi aturan, tapuk mawon. Anake kula teng sekolah kok nakal ora hormat karo gurune slentik mawon. Soale menawi kula anake mampu hormat kali Pak Guru, mampu takdim karo Pak Guru, berarti tandane kula lek dadi wong tua sukses ndidik anake kula. Wong tua jaman biyen ngaten. Lah kok bareng teng sekolah anake tenanan nyalahi aturan, kok ditabok karo gurune, tekan ngomah anake laporan karo wong tuane, justru wong tuane niku njur matur karo anake, pantes kowe ditabok kowe. Lagi ning omah ben nakal kowe. Pemandang sekolah pantes kene sekolah tabok karo gurune, ora menit kowe, ha? Ora menit kowe. Lapor karo gurune kowe. Wong tuwa biyen ngaten. Sehingga anak karo tiang sepe iso hormat karo gurune segan sebab wong tuane ono akad pasrahan. Lah hari ini yo nggak usah berharap begitu, soalnya hari ini wong tua ngerti nih bayar sekolah larang anake kudu pinter. Nek anake bodoh sing disalahke gurune bareng anake pinter, dengan bangganya orang tuane matur sapa dhisik wong tua. Bareng teng sekolah anak merasa bahwa wong tuane wis mbayari gurune, orang tuanya mampu bayar mahal gurune, akhirnya anak teng sekolah semena-mena karo guru. Lah bareng anak nyalai aturan kok ditabok karo gurune, tekan ngomah anake laporan karo wong tuane ra trima, ngesuk pagine gurune wis ning jero krangkeng. Nek teng Demak sing lagi viral, guru ngaji bayarane rasa piro? Malah mboten bayaran. Mriki tetekine mboten bayaran. Kebangetan. Tepeki mriki jarene ora bayaran, jare ibu-ibu kene. Sik tak takon karo bapak-bapak niku sing lagi mriksani mumpuni nganti ra kemedhep. Pak Assalamualaikum. Nun sewu Pak, bapake rokok sedinten telas pinten bungkus Pak? Rong bungkus? Masya Allah paling murah saniki rokok merek napa Pak? Ah, wong wedok sing paham ki sing seneng bagi-bagi. Rokok napa paling murah? L Tejimo.
Dalam tenor napa minor? Tenor. Oh. Rokok tenor sebungkus regine pinten? 10.000 pirang bungkus sedina berarti 20.000 ping 30 dina. Ya Allah. 600.000 sak bulan ngerokok etok. Kula ulang 600.000 sak bulan ngerokok aja gogoban tekan ngisor dereng tak tok. Ki paling murah rokok tenor sebulan 600.000. Lho putrane ngaji teng TPQ kok gratis. Bareng teng TPQ kon bayar sebulan 15.000 nunggake 6 bulan. Lah kok ngono kuwi ning Demak gara-gara anake nakal ting sekolah, enggak manut, enggak pinter, ditabok wong tuane ra trima, malah gurune sing dijaluki duit nganti 20 juta. Niki kan kemunduran peradaban malah. Jare menuju Indonesia emas. Kok malah menuju Indonesia tambah cemas ki piye ta? Dudu salah pemerintah Mari kita mulai dari keluarga. Bu. Waduh, sing kepanasan pripun niki nggih? Anget. Mboten menapa. Ngeten niki mawon pokoke. Saya niki radi trauma nek wonten tiyang do kepanasan. Soalnya kathah kejadian tiang teng pengaosane kula kepanasan, kudanan, pingsan dan lain sebagainya. Maka kenapa niki panitia saking dusun Jedis sing diharap ya tidak ada kejadian insiden apapun sampai pun acara waras selamat kabeh, tapi orang wajib waspada. Maka untuk saling waspada, menjaga keselamatan masing-masing jiwa adalah kewajiban setiap insan. Nek kirane pun panas sangat, monggo panjenengan saged pinarak sebelah mriki parang nggih Pak Camat nggih. Mohon izin lho Pak Camat, Pak Kapolsek, Pandaramil, Pak Lurah, Mbah Yai sesepuh niki sebelah kiri kula wonten ngajeng Pak Camat pareng panjenengan lungguh teng sebelah kiri kula. Ngaten nggih? Kula ngaji santai kok niki wong sampai jam pinten mangke? Sampai jam 2 sore malah niki monggo jenengan ya mesake tok dijemur nganti jam 2 sore. Mohon izin tapi pelan-pelan mawon dan saya harap tertib mawon. Monggo pinarak mriki monggo Ibu. Njen. Saged mriki soalnya niki dalem onek badhe minggat panggung. Mboten napa-napa, mangke nek kula kesel gentenan karo jenengan. Nanti amplopnya saya bagi 2. Jenengan amplopnya aku isine. Makasih. Harap nantang-nantang barangan monggo. Pancen modele wong Jedis ngono, diwai ati ngrogoe rempelo. Monggo mriki pinarak mriki sing sami kepanasan apa malih beto putra alit utawi lansia ingkang kagungan riwayat penyakit. Samangga saged pinarak wonten mriki monggo. Kali disolati malih niki Mas Karebet kula sawer. Sajane Mas Karebet niku asale saking pundi to? Saking mriki. Wah terkenal banget loh saniki Mas Karebet Bu. Dugi Semarang mriko, dugi lintas benua barang. Pokoke top Mas Karebet apa malih tukang kendange niki titisane limbat niki. Ora mung titisane Gus Miftah, titisane limbat niku. Mula tukang kendang ki longko omonge. Malah plus niki nambahi ana drummer barang niki tak sawer tak tambahi 1 2 3 4 5 setengah yuta niki. Tak tambahi mergo niki tumbas baso ya Allah. Tumbas baso monggo kula tambahi. Kula nggih ngertos panitiane mesti bayarin jenengan pun pol-polan lek mbayari, tapi niki saestu tak sawer kersane tambah semangat. Monggo kali nata-nata pangapunten nggih Pak Camat. Saestu mboten ngira-ngira rasa hormat lan kula nyuwun pangapunten Pak Panitia nggih. Pangapunten ingkang kathah. Sale niki model ngajane niku model donat. Ngajine bolong tengahe niki. Konsepnya sing tengah niku dibolongi Pak. Terus ngapunten sing tengah niki ya dadi korban. Monggo menyesuaikan. Jangan sampai jenengan dume kepingin ngaji karo mumpuni ben ganjaran luwih akeh tapi malah justru mengorbankan kesehatan jenengan dan keselamatan. Monggo cari panggenan sing sakeca. Ngaten nggih Bu nggih.